Kita goyang jazz kembali bareng-bareng Beva Musika AVS Jaya Production. AVS Audio. Juga bareng Rosintate. Kintul-kintulnya Indonesia. Goyua tadi. Oese lah. Manise. Juangke saiki piye saiki mbok sia-siake sporane sing akeh lho iki aku sing selalu kudu niat teng ati pas kowe loro gawe loro atimu pas kowe durung sapa sapa